في حسن هديه أمري بقول مرضات الله تعالى ورحمته في الدين والدنيا والآخرة ببركة تعالى من هذا الكتاب مفتاح الخطبة والوعد واقضي حوائجنا واستجب دعاءنا يا الله ببركة الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab nikah ya. Kitab nikah nerusaken sing pawuh dipun waos Rama Kyai. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma qabalakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dzalika adna alla ta'ulu. Wa in khiftun lamun kuatir sapa sira kabeh alla tuksitu yen to ora iso adil sapa sira fil yatama ing dalem wong-wong yatim mriki perempuan-perempuan sing kahanane yatim. Fangkihu mongko nikahono sapa sira ma ing wong wadon toba kang bagus lakum kedue sira minanisa saking wong-wong wadon masna ing loro wa thulathalan ing telu wa rubangalan ing papat fa in khiftum maka lamun kuatir sapa sira alla ta'dilu ing yen to ora adil sapa sira fawahidatan mongko utawi siji wis mandheg niki riyen. Terus nek awak dhewe niku kuatir ing yen to ora iso adil fil yatam ing dalem wong-wong wadon sing yatim. Terus niki awak dhewe misale menikahi wanita sing temriku niku posisine dheweke yatim piatu terus dheweke duwe bondo-bondo tinggalan, bondo-bondo anak yatim. Lah awak dhewe nek menikahi wong-wong sing ngoten niku awak dhewe kuwatir kok geke awak dhewe malah melu mangan bondo-bondo yatim ngoten niku awak dhewe kuwatir ngoten ya niki solusine ya. Fangkihu mongko nikahono sapa sira wong wadon wong wedok sing jenengan niku senengi. Niki minani sae saking wong wadon. Oleh loro, oleh telu, oleh papat. Tapi ini alasannya kuwatir ora iso nek awak dhewe dipasahi bondo ngoten. Ora iso mengatur bondo malah awak dhewe bondone niku malah awak dhewe gunakan dengan tidak baik. Lah awak dhewe malah mangan bondo-bondo yatim niku awak dhewe oleh nikah luwih saka siji. Niku tapi niki kudune adil. Lah awak dhewe duwe siji wae ora adil gitu. Duwe siji malah awak dhewe karo bojone awak dhewe ngoten awak dhewe ora adil. Lah iki niki wonten pilihan mboten ana apa. Niki mboten perintah lho niki. Mboten perintah, pinjamannya mboten perintah. Niki diperbolehkan. Namun diperbolehkan, mboten perintah niki. Awak dhewe nek napa nek wonten keterangan ngeten kaya keterangan sing nyenengke kaya perintah. Padahal ini mboten perintah sama sekali. Ini namun diperbolehkan. Loro, telu, utawa papat. Karena nek zaman Rasulullah riyen saderenge niki tumurun ayat niki ngoten niku lebih oleh 10 ngoten oleh. 10 ngoten oleh. Bahkan
nek wong-wong riyen iku bojo iki iso diwariske. Diwariske dados nek ana wong sing gedhe, mate wong sing mulya ngoten niku mengke diwariske wong sing kados awak dhewe. Dan wah iki bojoke warisan saka niku ngoten niku bangga nek riyen. Nek saniki yo mboten. Tapi nek zamane simbah-simbah awak dhewe tesih niku. Simbah-simbah awak dhewe tesih niku. Terus wong sing mulya niku bojone akeh. Bakal iki keturunane Mbah Kail lho. Ngoten niku ternyata nggih tesih. Tapi sebenarnya niki sampun dinasa nih. Sampun dinasa asbabun nuzul niki ngoten niku wonten maksimal namung sekawan. Ala ta'dilu yen to ora iso adil sapa sira fawahidatan mongko siji wae. Awak dhewe nek ditari akeh ngoten niku tapi adil ngoten niku asline ora iso mampu. Ora mampu kabeh awak dhewe kon adil. Wong niku adil niku mboten namung nggih. Mboten namung jatah giliran tok. Awak dhewe biasa bojo siji, bojo loro, bojo telu ngoten awak dhewe kan namung pikirane dinane 7 ya. Dinane 7 nek loro berarti 3 dina sing sijine nanti. Awak dhewe ngoten niku. Padahal mboten. Adil niku mboten namung ten wektu giliran niku tok. Adil niku nggih ten papan, ten pangan, ten sandang. Niku kudu adil. Awak dhewe nek duwe bojo telu ya kudu iso gaweke omah cacah telu. Ya ora omah lah. Gotaan ngono ya ora apa-apa lah nek mampune gotaan sak kamar ngono tapi nggih tetep telu. Sandangan misalkan jenengan koke bojo sing pertama niku mereke sing apik ngoten. Misalkan nek baju muslim ya goleke ten Rabani, ten putih ya liyane ya Rabani kabeh. Ora bojo nom Rabani, bojo tuwa ten Mancasan. Wis mboten adil. Saking napa saking sandang, saking pangan nggih ngoten niku. Saking pangan niku nggih ngoten nalika awak dhewe giliran ten bojo siji. Niku sate ngoten ya engko nek kene ya sate ora bar ning kene sate kok ning kene sayur nek lodeh ngono ya niku mboten adil. Dadi adil niku angel banget. Makanya awak dhewe nggih niki mawon fawahidatan napa siji wae. Pun siji niki mawon di upakara sak apik-apike. Di rumah sak apik-apike. Lha rumah siji wae kaya ngono kahanane gitu. Karena napa? Karena awak dhewe niku nalika ijab qabul. Nalika ijab qabul iki awak dhewe iki sering salah dalam niat. Niat awak dhewe menikah niku do mboten didasari kanthi agama. Terus awak dhewe niku golek bojo ya golek sing ayu, tanpa wong lanang wis sing ayu. Sing ayu, ya sing sugih nek iso. Arep nunut urip. Yang pertama iki niku ayu. Lah niku nalika wis bebojoan ngeten iki ayune ilang, wis niku wis mulai wonten masalah-masalah karena tujuannya awak dhewe iki pun pertama kali pun kleru. Dan niate niku kudu sing apik. Kudu sing apik niate niku dienggo ibadah nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Dienggo menyempurnakan agamane awak dhewe. Dan bojo ki ya nek iso nalika awak dhewe kleru, bojo niku iso ngelingi awak dhewe. Nalika awak dhewe urung salat, Pak, koyone kowe urung salat ya. Ngoten niki bojo sing ngoten niku lho. Sing bener-bener apik sing ngoten niku. Tapi nek awak dhewe ketoke luwih-luwih, nggih ibadah ngoten niku luwih-luwih. Apa meneh bojo wadon. Bojo wadon nalika iki jadwal ngaji ngoten niku ya ora Pak, jadwal ngaji ngono ya ora. Malah seneng nek dikancani ning omah. Niki setunggal mawon lah, dene sing wis bacot loro wis digawe sing adil. Ana mboten sing loro. Wah, hidup di cita-cita kabeh. Cita-citane loro don gaya-gaya ya. Loro terus niku wae sandang pangan papan niku kudu adil. Angel banget awak dhewe. Adil niku angel banget. Wah, ditet anak-anak awak dhewe kadang mboten saged adil apa meneh ten bojo. Bangun niki mawon.
Setunggal mawon. Setunggal mawon. Yo Pak, nek iso golek papan sing ngopeni wedok kabeh. Wedoke ngopeni kabeh ngoten niku yo dadene awak dhewe wis rasa mikir sandang mangan papan kali mikir giliran iki wae tok. Niku nek iso ya ora iso kan. Sapa sing gelem matur jenengan kok anu bojone papan ngopeni jenengan kabeh wis jenengan iki sapa wis angel. Satrio. Dan ini nek boten sakit adil setunggal mawon. Alma malaikat utawa budak wadon, malaikat aimanukum. Niki budak wadon nira kabeh niki boten sak dijabari karena niki ten zaman rumiyin. Dalika utawi kang kowe mangkono iku adena luwih cerak ala taulu ing ora iso adil sapa sira. Terus sing siji niki awak dhewe milih siji karena awak dhewe kuwatir ora iso adil nek duwe loro duwe telu duwe papat terus awak dhewe memilih satu mawon niki paling cerak marang Gusti Allah paling cerak marang Gusti Allah karena ya tenang awak dhewe niku duwe loro sampai 4 ngoten niku ya ketoke kon ibadah ngene wis serang wis ra kober tetep ra kober tetep ra kober nek siji ngoten iki lha meng siji disenengi banget dilalae ya wis baca disenengi ngoten iki tapi nek pas lagi ana masalah di pas ora nyenengke wis mending tinggal ngoten iki tinggal ngaji mawon tinggal ngaji pamila siji mawon siji wis marai awak dhewe cerak marang Gusti Allah. Nek loro telu wis ngupakara niku malah kesel jenengan. Malah kesel. Yaslif. Kadoan iki, kadoan. Dipikirke anu kok. Kula tekankan, adil niku tersandang pangan papan. Jenengan pikirannya tergiliran. Niku wis payah. Padahal asline wis anu. Wis umur-umur jenengan iki ketok wis rasa biomongke lah. Enggak tok itu. Lanjut. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Iki doa apal kabeh nih. Apal kabeh nalika awak dhewe resepsi mesti niki diwaos. Tapi maknane kadose dereng monggo dimaknani sareng-sareng. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayat-ayate Gusti Allah, kekuasaane Gusti Allah. Iku amsetune tawi kelakuan khalaqa ditahake sapa Allah lakum kanggo sira kabeh. Min anfusikum saking awak dhewe ira kabeh azwajan ing bojo. Dados saking kekuasaane Gusti Allah. Niki wonten anu ya ayatihi niku wonten sing mamanahi ayat-ayat Quran niku. Kuwi nate ditangleti. Yo anu jamaah ngaji mriki. Dados piyambake niku anu khotbah direkam Mas iki bener korong. Niku le memaknai ayat iki ayat-ayat Quran ini. Padahal ini asli kekuasaan Gusti Allah. Nggih ayat Quran ini merupakan kekuasaan Gusti Allah, tapi niki lebih luas lagi ya. Mboten namung ayat-ayat Quran. Dhewe pas khotbah ini menjelaskan ayat-ayat Quran wonten ayatnya 6600 wonten 6600 wonten. Niku mboten ngoten niku. Lah niki awak dhewe penting ngaji ngoten niku. Kekuasaan Gusti Allah iki mboten namung ayat-ayat Quran tapi kekuasaan Gusti Allah salah satunya niki. Nitake sapa Gusti Allah kanggo sira kabeh saking awak dhewe kabeh azwajan ing bojo. Dadi awak dhewe niku wis disiapi kali Gusti Allah saking awak dhewe bojo-bojone awak dhewe niku saking bagiane awak dhewe, tulang rusuke awak dhewe.
Dados jenengan-jenengane nek niki saged menggali, saged mikir napa kok niki dadi kekuasaane Gusti Allah. Kula jenengan niku riyen iki golek bojo, golek jodoh ngoten niku ki ketoke malah sing dadi bojo iki ora sing awak dhewe awak biyen. Oke ngoten lho. Terus awak dhewe doyak-oyak iki ngoten iki ternyata maklenik dadi bojone awak dhewe iki ya. Ngoten niku. Ternyata niku bagian saking awak dhewe piyambak. Niku terus ya ora apa-apa ikhtiar golek rono mrene tapi kekuasaan Gusti Allah ini sampun ditentukan. Ambiyane ora mung siji to, golek kono ternyata dadine mah karo iki sing biyen ora patiya disenengi, tapi malah dadi. Dan niku kekuasaane Gusti Allah temen niku. Nek do jujur biyen wah kula Mas Sigit iki ngerti, Mas Sigit iki diane iki ngono ngerti dah. Ini karo kuwi. Mas Sigit ya ngerti kula biyen ngene iki nang Mas Sigit ya ngerti kula dadi akhire niki ya. Niki ki napa ora playboy. Mate ora playboy, mate nggak kenal wedok rada tembak ngono lho. Paketan mung ditolak kabeh. Akhire terus kuwi ngono. Nah ini kekuasaan Gusti Allah ngoten niku, kekuasaan Gusti Allah wis nitake saking tulang rusuk awak dhewe, bojo-bojone awak dhewe ngoten niku. Lah mengke saking sifatnya kadang sama, saking napa wajah nggih sama. Kadang postur gigi pun sami. Postur gigi lan jenengan delok nek rada maju sithik ya bojone ya rada maju sithik. Rada wonten gingsule piye ngoten ya bojone ya ngoten niku. Niku wonten kesamaan karena nggih niku bagian saking awake dhewe. Saking awake dhewe. Dilarang nek lanange cethik ya bojone ya cethik. Lagi ngoten niku wis sakufu karena niku bagian saking awake dhewe. Tapi napa tujuane Gusti Allah niku lintas kuno supaya awak dhewe niku iso anteng. Nalika awak dhewe ndek bojo niku ya tujuane Gusti Allah nih. Tujuane Gusti Allah nek awak dhewe ndek bojo iki kon anteng. Tapi ya niku ora iso. Kon anteng awak dhewe pikire ndek bojo iki nalika awak dhewe teng jaba niku sahabat delok wong wedok wayu banget nanti awak dhewe kudu kelingan karo sing ning omah. Mulai resano. Ya mate ben anteng sahabatane ben anteng. Ya wis mulai iki mbok apa mbok delok tok buat langsung anteng. Kudune tujuan sing Gusti Allah ngoten niku. Karena napa? Karena nek awak dhewe harus mulai ora harus mengembalikan ten bojo. Niku mungkin mengurangi kenikmatannya awak dhewe nyawang bojo. Dadi jenengan niku nalika ten jaba ya. Ten jaba niku ndelok wong wedok mengagumi, ngalem ayu banget. Niku langsung napa wae porsi cintane jenengan niku menurun 10 kali saking bojone jenengan. Dadi jenengane ndelok ten jaba kok wah kok iki ngoten niku langsung ketemu nang omah wis abot dadi ilang. Makane ten jaba iki kudu dijogo Pak, padahal itu dijogo. Lah nek misalkan bener-bener sawat ya niku wau langsung ngebel ngomah. Bu, piye iki? Siap ora ngoten niku. Nggih sing dadi sing dadi garwa putri nggih kudune ngoten iki iso gawe anteng. Nalika bojo wah ngoten niku. Dan ini tujuane Gusti Allah, mate Gusti Allah menciptakan itu tujuane ngoten niku. Nek niki mboten tercapai iki ya ada kesalahan awak dhewe. Kok dilalai kira ngoten niku jangankan mulai Mas cetha ora tambah anteng nang kono tambah dionek-onekke lha wis beda meneh. Mate emang kesalahan awak dhewe ken awal riyen niku niat untuk menikah iki ora nuruti ora nderek dawuh Gusti Allah. Tujuane ben agamane awak dhewe jejeg ngoten iki mboten. Ya niku wae. Tujuan iki
Nek wong lanang-lanang pertama tetep nek ayune. Lah nek wis tuwa-tuwa ngoten niku, ngoten niku ayune kan wis wis mulai pudar. Mboten namung garwa putri, asline jenengane wis luwih pudar kepingin iki asline. Nek wong lanang iki kok ndelok wong wedoke pingine sing ayu to. Ora sadene awak dhewe wis mulai racetok. Dan iki litas kulo ilaiha supaya iso anteng sapa sira kabeh ilaiha maring bojo niku. Wajah ndadekake sapa Gusti Allah bainakum ngantarané sira kabeh mawadatan ing cinta kasih warahmatan kasih sayang. Inna fi dzalika satune tawi ing dalem mangkono la ayatin yakti ana kekuasaan Gusti Allah liqaum min kedue kaum yatafakkarun akan gelem mikir-mikir sapa kaum. Dadi awak dhewe niku nek gelem napa? Gelem mikir niku kekuasaane Gusti Allah iki saestu. Nggih awak dhewe iso ditemokke karo bojone awak dhewe niku tenan kekuasaan saestu. Wong biyen yo gemang-gemang kok ternyata akhirnya dadi kuwi ya. Ngoten niku bener-bener nih kekuasaane Gusti Allah. Awak dhewe ra iso piye-piye. Lah iso piye-piye tenan. Nek do gelem jujur, malah nek do gelem jujur gelem mikir-mikir apa niku biyen ki asline bojone jenengan kudu pilihan utama ya. Kudu pilihan utama. Ternyata Gusti Allah sing mengutamakan iki lho bojone begini. Kemudian pingine sing ngoten niku. Tapi nek jenengan niku olah sing jenengan pingin niku ya wis kita ngaji to. Kita ngaji olah sing ngoten niku wis dada-duel. Dada-duel antean. Dan ini jelas dipilih oleh Gusti Allah dengan kekuasaan Gusti Allah pikantuk garwane jenengan iki. Ternyata ya Gusti Allah ndadekake antara jenengan kali garwane nggih kasih sayang saling mengasihi. Nyatane gue teng jadul ini pinter nonton muni langsung karo wae ya piye meneh. Nyatane ya anak ya akeh. Berarti itu tetap wonten niku. Gusti Allah menjadikan antara jenengan kali garwane tetap wonten kasih sayang niku. Istiyo pokoro mau, pokoro sak. Terus. Tenang di pesan kula ngoten niku. Kecuali nek kados Mas Lianto wis ana trouble ngoten niku akhire napa golek liyane ora apa-apa. Kados Mas Sato ditinggal meninggal ngoten niku status-status ngoten niku wonten niki. Ternyata bojone wis lebih dari setunggal. Betul mantun. Niki asline asline kula mau menyanyi rada telat iki ajeng rungone Romo Kiai menjelaskan tentang niki. Ajeng menjelaskan tentang makna wa sulata wa ruban. Mate pripun? Ya mate nek beliau ngendikake niki terus ternyata dadi penyemangat awak dhewe ora sapa ngerti ternyata mah mboten saged iki nek kula dereng saged menjelaskan makna wa sulata wa ruban iki mboten saged cuma ngene iki wae ten arah keadilan mau. Niku nggih Roman saking bojo-bojo sing wonten niki. Bojo-bojo sing sampun dipilih Gusti Allah niki monggo dijogo, dienggo nglengkapi kehidupane awak dhewe sehingga niki ngibadahi awak dhewe luwih kuat. Wonten sing ngeleke nalika awak dhewe lali ya ana sing ngeleke nalikane awak dhewe kleru ngoten niku lho. Iku tujuane Gusti Allah ngoten niku. Kenalipun jenengan niku wae bingung ngoten niku wonten tempat untuk saling membagi pikiran, wonten tempat sing membagi pikiran ora malah di masalah kok sing curhat ngoten malah ten jogo-jogo bojone mah ora ngerti ngapa terus bojone niku tinggi ngoten niku tinggi curhat tinggi membahas keseharian kehidupan berkeluarga ngoten niku dan
adanya bojo nek jenengan iso noto. Niki saya mungkin kehidupan selanjutnya ten anak turune awak dhewe. Ngoten iki wis apik terus. Ini kuncinya jaga antara bojo lanang kali bojo wadon. Karena nek bojo lanang kali bojo wadon iki wis ora sejalan, ora iso gawe saling anteng, ora iso saling gawe tentrem. Ngoten iki mungkin kehidupan selanjutnya nggih anak-anaknya awak dhewe ngoten akan ikut-ikutan, akan turun-menurun. Jenengan mencermati kehidupan ngoten niku. Terus nek awak dhewe sing dadi wong tuwa iki dados contoh-contoh dienggo anak-anake awak dhewe. Karena niku awak dhewe mboten mulang secara langsung. Ngoten iki mengke anak iki wis langsung menemukan dan meniru. Dadi nek kalau rumiyin itu wong tua ini bener-bener iso dienggo contoh tenan. Nek sakniki ngoten iki angel banget menemukan orang tua sing iso dienggo contoh. Lah awak dhewe sing ten majelis ngaji ngeten iki nggih monggo dicipta keluarga sing iso dienggo contoh anak-anak awak dhewe. Nek riyen iku anak-anak wong dadi eleke diwedeni utawa engko tekandake bapakmu ngoten iki wis Dawati nek nyolong pelem kok tak ada bapakmu lho. Makanya langsung pelemnya diucapin langsung mulih. Nah, iya gitu. Nah saat ini mboten. Dia gua tak adanya bapakmu. Lah bapak malah ngembur kalau masjid atau ngopek. Bapak ini malah nyontoh. Dewe ngopek pelem sing iso ternyata bapaknya sing ngembur. Nah saat ini paribasan ngoten niku. Anake ndugal, bapaknya luwih ndugal. Terus ngoten niku sakniki ngoten niku terus kasus dereng dangu kasus anak kula niku kan terima mobilnya wonten pencurian napa niki kotak infak niku anak kula sempat diseluk mate dituduh kula bar ngaji esuk sekian mriki dibel kula saking takmir jare anak kula tangi porong iki mau ana sing nyolong kotak infak ngoten. Kula yo kaget to, agi sekek iki dereng kepada anak kula lho. Dereng kepada anak kula dibel ngoten niku. Terus kula akhire to, nayen kene anak kula posisi isih turu. Dan begitu diusut ngoten niku, ternyata anak kecil ada dua anak sing sijine kejagal, yang sijine mlayu ngoten. Sing mlayu dikira anak kula ngoten. Wonten niku terus akhire kula mriku ternyata bocah niku wis pinter banget. Niku kelas piro? 5 SD. Apa 4? Oh 3. Kelas 3 SD. Kelas 3 SD iku wis iso nyokot kanca-kancane. Wah, iki ternyata begitu pertama dibawa disebut anak kula. Disebut anak kula kuwi ora bocah sik turu kae ngene nyebut kan tenang ngoten. Dan itu punya usutnya memang keluarganya ngoten niku. Dari bapaknya bahkan bae ini ngoten niku, seneng njupuk hak orang lain. Dan ini turun-temurun ngoten niku, Pak. Terus jenengan niku hati-hati nek keluarga terus niki tujuane Gusti Allah gawe anteng, gawe apik awak dhewe tujuan ngeten iki ben mengke anak turune awak dhewe iki ora niru-niru. Nanti kalau awak dhewe gawe elek itu benih ini secara tidak langsung turun. Sekecil apapun keelekan itu wonten itu. Terus hati-hati tenang. Terus nanti kami jenengan ini siamun sing aktif kok. Kalau ngomongin nanti kalau jenengan berhubungan kali gawon, niku nggih wonten doane. Ten kitab Riyadhus Shalihin ini wonten doane berhubungan. Dan misalnya jenengan lali saking semangate. Niku pas tengah-tengah jenengan nggih kudu tekati iki ndonga. Karena nek mboten niku setan itu melu kembul. Kembul nah. Ngoten niku
Engko sing dadi iki niku anak-anak sing ngoten-ngoten niku. Jenengan tapi niki wis kliwat kabeh. Yo Mas Polis ya kan. Ada mesti jualan tuh ya, Pak Virus mulai jual tutup. Gas. Niku terus niki emang rada penting ngoten-ngoten. Nalika jenengan bapak-bapak, mas-mas, nalika jenengan niku mimpi basah. Nah, mimpi basah terus mimpi basah ngoten niku kudune jenengan bersuci dulu. Nek mboten bersuci nggih dicuci niku. Ngoten niku aja langsung menggauli istri. Panjenengan niku napa mimpi basah kok jenengan langsung nerusi karo bojone jenengan itu bahaya banget karena antikan yang mimpi basah itu adalah jenengan itu emang bergulat kalian jin, kali setan berarti jin. Niku napa mengke sperma niku sampun campur kalian niku. Dan jenengan orang dibasuh, orang disuceni jenengan menggauli itu lah itu bahaya banget. Niku wonten niku aneh. Dari motor-motor niku saya hati-hati banget dalam mencipta keturunan ini hati-hati banget. Saking dongo ya nano nek koper ya wudu Mas, wudu salat nek koper nek ora koper ya ono bismillah wis cukup. Maka iki sono terus sing ngandhap iki apik meneh Mas Walis. Ini diwaca sesuk mawon nanti setengah 10. Niki apik nih, sesuk kudu-kuduan. Kudu mangkat. Karena sesuk niku milih iki oleh orang ngene. Ampun sahabat sing rawuh Kanjeng Nabi, tanglet iki oleh dinikahi apa mboten Kanjeng Nabi napa. Nah niki jenengan kudu rawuh. Karena ben sing pilihan sing kae pas ora aku. Ngoten niku. Wan niki mawon mungkin kisah wonten manfaatipun ndadosaken pangoktosan kita sedaya sehingga panguripan kita saged pikantuk rahmat kanthi berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Ila billahi wa alam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.